Cahyo Nuswantoro. Siapakah dia? Ada Incas Nuli. Yo coba semuanya. Cahyo Nuswantoro. Cantiknya Cahyo Nuswantoro. Jadi, Piye? ketoke Andi aku muni cantik gak trimo. Lho pancen yo piyane cantik yo perlu dilem kali ngendikane Mas Dalang to, Mbak. Aku diceluk cantik kok. Oh, cantiknya Cahyo Nuswantoro lho, Beb. Cantiknya Cahyo Nuswantoro niki. Heeh. Iya. Iki sinden pilihan lho, Mas. Lho pilihan ono samu ning dadapan ya ayu dhewe lho. Oh, malah kowe ku boyo ning omahku ora enek ngaca, mbok ngaca. Piye to, Mas? Lho yen sing nyuwun sewu kaya Mbak Rere, Mbak Santi, Mbak Indah iki ketok ayu. Lah aku. Kowe iki lho kaya ora isin. Penonton sampe ngerti ketok kewer ngomong kepala kawer. Aku dhewe Jadi kawan-kawan iki. Nek liyane yo nyuwun sewu pesinggihan niku mbok jenengan niku wis gawe kebaya, gawe jarik, gawe gelungan. Mbok yo sing halus, anggun. sing anggun. Ya sekarang Kudune piye umpama ditinggali Maditi. Sinden idola satu dari Cahyo Nuswantoro paling gak kan lho. Ditoto nyuwun sewu Mbak sinten? Mbak Noli. Nek ditimbali ku mbok sing anggun kados dene Buyi Blurah. Paling kayak gitu lho, tangane ngene. Rodok mendak sithik tek mesem. Moto kiwa dibak ngiwa. Sret. Moto tengen dibak nengen. Sret. Kira kuwi iki sama tak gua nang dhuwur wis ora ta moto. Yo alurus ae. Yo mesem karo mlaku Cahyo Nuswantoro nolik rada mesem. Ketok anggun. Oh, iki lho bintange Cahyo Nuswantoro. Itu plengah-plengah ngono harus gitu ya. Jajal kene perlu contoh ya iku TB iki sak kulino apa iki nyontoni sinden ya iki ya. Tangane ngene. Nah, mendek ada ku jenenge kayak ku sekokmu bosok sitok mati ngono. Nah, mlaku demes-demes. Gak ditabu. Noli Presiden Ratunya Cahyo Nuswantoro mlaku. Mbak Noli, badhe teng pundi, Mbak? Kan dadapan kan. Ya ampun, bali orono. Pas sebut tak parani. Ning yo apa pas sebut apa parani opo? Ning yo pantes pomo gandengan karo kowe lho, Be. Jajal digandeng karo kowe. Kono sio lho. Karo modelmu kowe presiden pilihan. Oh, Mas TB nyuwun sewu Mas TB. Oh digandeng. Mas TB, nggih, badhe teng pundi, Mas? Alo badhe teng ngene pasar, Mas. Lah opo, Mas? Alo mbak batang. Kowe iki yo gandeng yo sing pas. Jajal aku karo aku ditakoki modelmu nek karo presiden kok gek tenanan ta. Maru. Mas Wendro, wonten dawuh, Mas. Badhe teng pundi? Ngawino jaran, Mas. Jaran. Kita semilir yo, Mbak. Kita sumilir yo. Cahyo Nuswantoro. Sik ngarepe digawe beda, gawe velocity nanti ya. Duk ya. Langsung masuk lagu kok ya. Ayo, tangannya piye coba? Dikasih contoh. Mbak. Iki pemone duwe gak iki kok lek. Ngene iki sampe gak lagi sik. Nah, piye Dejal? Mas musiknya Mas, bentar. Terus nak tonyo lho iki jane. Sabar. Wis mlaku elek, keplok elek iku. Ngene lho, piye-piye jajal iki lan celane. Duk tek duk duk tek duk tek duk duk tek duk tek duk duk. Ayo. Mas. Contoh nih, mbahmu. Oh, mbahmu itu penyanyi pilihan, sinden pilihan kok. Nah, saya. Ayo, yuk, Mas.
kene kok campur sari tanggapan larang ya. Ayo yo. Dudek ya. Mas. Kurang cepat. Kecepatan. Iki wis iki dadah. Wah, gak iso tak pilih iki lho. Dah. Yo beda. Ya. Mas. Cepat kalem. Cepat. Kecepatan. Kurang asing bener kok, Be. Nah iki jajal. Wes, talura nyok tangan punten iki. Niki sindene kok diangkat. Depeh cedak karaoke ndelecek kabeh jane. Ayo kita mainkan. Alah iki meneh. Oh sing ayu-ayu ra iso apa meneh iki. Pengen ora? Model kok sing Marano. Wis rasa aku ayo yakin karo iki. Dana. Marai. Oh, paham. Sesuk siji loro telu ora usah budal. Sing budal iki tak diganjel depok. Sing iso ya iki, Be. Jajal mari sik. Nah. Masa sing ngayu salah sing otot malah bener. Lah kudu sok tiktokan kok. Lho kita sing Mas Cahyo Luswantara. Semangat ya.